Nah, bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Jadi ki aku lagi ndelok PK Tarkam, bro. Biasa desa Kenongrejo akeh TikTokers dan iki kelasnya Tarkam. Kecuali idolamu ki, wede. Adus. Bongko we dikerjain teropong we. Bongko we. Jadi respect. Terima kasih, loh, kae. Wi adil wi. Adil. Adus itu adus kabeh. Adus kabeh. Teropong gitu. Adil, hei, adil. Sik, adil. Hei, adil. Adil we. Adil, hei. Idarene iki ayo golek tanget iki. Adil teropong di, dikerjain teropong karena ikut challenge nih anu jerin enek paus adus jadi mata nih adus adus yuk enek challenge adus enek paus adus dan adus kabeh nih dindumi mas teropong siji-siji paus angka dikek 6 sih ngobrol karo rong paus gendeng teropong gitu iya kan apa? Yuk adus kan apa? Adus mas teropong ngomong adus yuk. Adus kok, padha adus. Adus dulu. Piye to? Adus cuk cuk. Lah iya kok. Nek wong saling ngadek. Nah, direkamno piti lo. Direkamno iki. Ih, kene telek to iki. Angel bar ngising ning dhuwur. Trewet. Ndak ditok to iki. Wis dindikno to iki dindikno. Menenge to yo yo. Adus, adus. Duk tuh colok iduk, colok iduk, colok iduk. Colok iduk, Liga Tarkam. Liga Tarkam, bro. Liga Tarkam adus, bro. Diwiyai kan dhuwur. Diwiyai kan dhuwur. Diwiyai kan dhuwur. Kamera belakang oh iso to. Itu gulung lho, PI gulung kok. Gulung. PI gulung apa mau ngene kok. Gulung. Lah. Kok iso. Yo. Liga Tarkam. Liga Tarkam adus. Ya rapa sih ta nek. Ini lem ngutes ya. Ya adus le. Gulung. Gulung. Matamu ki jutok cok. Gulung le le. Yo gantengnya. Cok TikTokers dite. Matan. Eh urung gulung wing ngarepe urung teles ngarepe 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 ngarepe. Cok ki jutok rae. Rae ne urung lo i. Cok golek kae ngono cok ora ngopo golek lahiran bojone kok koyo ngene to riri iki bentuke iki kok kae iki tomblok barang piye bentuke tomblok barang iki wis to gak tapi lucu aku kekelen aku terhibur aku nek ndelok PK-ne PI iki kok kekelen aku tak jaraki ya no yo ngene iki ya. Anuku teles. Jenenge merintis sing ngene iki aku njegur kolam iwak lho cok raimu. Kok iso dinikmati ae. Wis i, yo menang kowe i. Menang kowe. I darene i, wis i. Darene to, tak nani yo. Bapak guyu kekelen ki puas wong. Pasti. Aduh. Demam TikTok. Demam TikTok. Hiburan, hiburan, lucu, lucu. Aku lucu, we. Lucu banget. Wes ya, aku tak adus. Mosok dik nantang neh. Kemlintimen we anek. Wes ora seru kok. Wes ora seru sesuk e bongkor cocok. Nyenggol teleke tomblok gak ya. Alah. Idarene i, dak adus i. Iya tok ki lho, Mas. Malahan ambune kecing-kecing lho. Los ki yo wes ya. Masih semuanya. Apa tadi anu duk. Tapi wah mrene gak enak itu yo. Heo. Ini kecil. Ya terus uyoe wong akeh lho. Medun ya anu kelo apa piti. Medun ya. Ya bro ki patani he. Gak wi lho piti tokno sik. Oh piti metokno sik. Piti metu sik ya ngono. Aduh aduh. Pamit lagi sing akeh lho bro. Ndak pamit. Oke, pateni Mas ya tak adus. Terima kasih semuanya. Mas Tropong. Mas Rizal semuanya. Dia? Wis bro ya. Iwake klenger culok ya. Iwake klenger jadi bagus. Yo iwake padha ngambang lho, Cuk. Delo iwake. Iwake padha ngambang. Iwake padha ngambang, Bro. Dupek doyok. Lucu lucu lucu.
Tarkam tenang kerja lucu Tarkam. Apa bener banget terus tepungan malah ipe. Apa ya banget lon. Odol. Lucu lucu lucu. Oke bro, terima kasih bro. Wabillahi taufik wal hidayah. Iki tarah yo kegiatan malam di Desa Kanarjo. Pokoknya wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat semuanya. Sampai ketemu di vlog-vlogku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ih, akeh men salamku.